Mbak ibu-ibu bapak-bapak Mbak nek cantiknya secara cantik kowe tapi kok nyenengke Mbak Mimin yo. Lek nyenengke mergane jenggotmu kuwi lho, Lek. Lek ora resik. Nek go pacaran seneng karo Mbak Apri nek go pacaran, tapi nek go urip beberan kok milih Mbak Mimin ya kae sabar, gemati, sayang karo wong tuwa, srawunge apik. Lho, wong lanang milih kowe ora salah. Ora salah. Mergane umsum rendeng benake gendeng iso. Iso. Oh. Lho, nek wit kambil iso. Oh, blandong kayu ya bako. Bako gawe jogangan iso, dileboni dhewe. Oh ya alhamdulillah dali kabul. Sehat selalu ngapareng rawuh. Nggih. Sih kadarman panjenengan panjurung donga panjenengan dayani dumateng termanten sarimbit ingkang katemben kapahargya. Ya, nih besan saking Sedayu, Sedayu Tulung. Nggih. Alhamdulillah ya Alhamdulillah. Nak. Piye Lek iki sak lagu kas ya? Sak lagune no emane-mano 12 juta kok ber setugel. Lek kok diandani ket bar subuh lah. 12 juta ora ngemut diesel ya kok senengane. Lho, atas umur 50 tahun nggih Pak, ijak kimplah-kimplah kaya duduh gule nek wong atine ra resik lho. Kan saiki akeh cah nom-nom raine sedongos-dongos, soalnya pikirane buruk grangsang. Bendemna gur cekot sopi. Ora gagas bojone nek golek duit tutuk apa ora. Mimin kae rayu ning setiti iso dadi daringan, ayu kae gur Afrika gur entek sertifikat. Lah mbok kira aku rayap kok sertifikat. Netes 30.000 alhamdulillah. Ya lumayan nggo suntik kabeh. Nggo nyepaki jaran sesuk. Iki engko nggo tuku bayem. Iki nggo tuku kerupuk, besok nggo nyangoni anak sekolah lho, ijak nyelengi 5.000 lho ngono. 30.000 mbok pilih nggo tuku kotang. Apa? Nggo ngadahi cengel. Sing salah yo aku kok, Pri. Lah apa? Lah susune kudune ngombani bayi. Lah tanggaku barang nempel ya karo tangga ya monggo Mas. Kok ndak darani apa? Anu le apa le wong kok cekel men. Gur kulit do kulit mati ya bosoke aku ya wis apa aku. Aja kaya ngono kowe. Karo Lek, piye? Rene tak kandhani. Apa nang sing ngersake aku? Gandeng sliramu ki rak ditanggap kalih Lek Merajak, Pak Merajak ingkang Mengkugati. Lho. Nika nangepen kalian kula. Heeh, Pak Merajak iki sing kono. Lah iki kowe salaman sik karo Pak Merajak. Lah iki nunggu rombongan foto mandap. Lho, yo saiki sliramu Sik, salaman. Sing kene. aja kedap. Lah, Sik to. lho Muhammad Dani bocah to kowe. Wah, wis jan. Iki penyanyi apa jenglot ini? Sik to Prit dadi wong wedok rong jamir kasane kok ngene. Gus kalah. Oh, biasane ngarit kok gelungan. Lah kowe iki sing ngae aku MC kowe Mas. Sis Abimanyu kok Mas. Joko Jaket Surya Surya. kok kon gelungang. Lho, iki kok gregeli ngono to. 50 tahun lho Prit. Iki Pak Sugeng kula, Pak. Merajak, iki Sehat-sehat, Pak. Bu Marsini Lho, lho. lancar Matur aja. sembah nuwun Pak Merajak. Bu Marsini sampun nimbali Mbak Mimin. Nggih. Menika gandeng katuran jumeneng riyen Lek Jumeneng, Merajak. Pak. Lah, menika gandeng sampun nimbali Mbak Mimin. Nyenengke tangga teparo. Heeh, Lek Merajak menika angsal hadiah saking Mbak Mimin. Aja duit lho, nek duit wis Ora, turah-turah. hadiahipun dicium Mbak Mimin. Lho, dicium ki macam dua versi lho. Ada pikiranmu buruk, pikiran dicium ki macam dua versi. Apa? Cium karena nafsu, apa cium karena ngeraketke pas seduluran. Lah aku sing ngeraketke pas seduluran kuwi mau. Ben saya raket, kowe sesuk arep dadi mantune Lek Merajak. Arep etuk Ipan kowe. Ipan kene iki. Ya Allah, agak krungu jenenge Ipane rahimku langsung keram lho. Agak krungu. Wong edan. Matur nuwun nggih Lek Merajak. Sembah nuwun Lek Bapak. Marsini. Lah, sehat Turah selalu. ngarep cukup buri, turah Ya. cukup ngarep turah buri. Iya. Ora ndek utang, sing penting lan sing baku temanten sarimbit mangya bagya mulya. Amin. Menawi Pak Ustad sakinah mawaddah warahmah. Kula Heeh. jeneng nyangoni sithik mawon. Apa Lek? Samune wong omah-omah telu. Telung apa? Telung on. Siji, Sregepo takon. loro. Budayane Sedayu piye, budayane Melandang piye? Heeh. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. On ping pindho. Nomor loro, telaten ana nggonmu ning pawon. Apa kuwi Jadi tegese? sak leker gentongnya nggon rumah tangga, aibé bojo, kekurangannya bojo lan sak putune ditutup rapet-rapet, jangan diceritakan kepada siapapun sing diarani mikul dhuwur mendem jero ngaten nika. Ya, sing on ping telu. Siji takon, loro pawon, nomor telu sregepono nggonmu kelon. Kuwi rasa diajari do pinter. Lah kok soalnya senengane. salah satu kunci kesuksesan rumah tangga ya kuwi Pak. Sing kon jenenge nek arep nek ra tak ipuk-ipuk sing ngono. Piye
Piye Mas? Selamat. Lek men kaya apa? Kaya pare. Kok kowe pare. Selamat. Bakul sayur lho. Anu foto sayang foto. Selamat buat Mas Alek karo Ari. Mbak Ari karo Mas Alek. Mbak Ari iki nek karo kowe sepantaran apa adik kelas? Adikno. Lah kowe kok ayu kok ora nang rabi-rabi ya, Pri? Lah ngenteni sik no. Ngenteni sing gelem. Suaranya gini, soalnya saya gadis bertitit. Ora apa-apa lho, prasaja. Lho kan tatane lho. Nuwun. Selamat. Nggih, Bapak Ibu. ngatos-atos lho, Pak. Gelang ali-ali. Ya Allah. Ayo Kusuma Wijaya Kusuma diaturke. Wijaya ya Allah. Turut mburi, Lek. Iki fanmu akeh gulo ning Bentaro. Lah aku tekan kono. Kok Farisas ku metu kabeh. Ye. Princess. Lunging mekaran seni Puspita ing Taman Sari Kalongan wungso wengi Kelawan wulane dadari
Sapri Mbak Mimin matur nuwun. Terima kasih. Jam 12 mangke nggih Mas bar menika nggih. Sabar nggih.